Tak namai Lala ngejak golek mie. Lala. Halo. Lala. Hei, ana apa? Mlebu. Ya Allah lah, tambah tiktokan bengi-bengi. Hei lol, kene lho nunggu sik lol. Bengi-bengi kok tiktokan to Lala. Bek macak ayo aku ora mau jak tiktokan. Followers mau akeh to ora? Piro lol? Mau 4.000. Akeh 4.000 kula lah. Lah ya aku jakan tiktokan. Lah ayo. Ayo. Halo sini. Tak kembali ini sih yo. Iya, kembali sih. Milih lagu apa iki? Halah. Milih lagu sing tren kae lho, masuk gak ngerti sampean. Sing koyo awake emang to, Kek? Iya. Ya wis kae to ayo. Engko sik tak lanang iku akeh sing ngelik. Saiki wong lanang mandang fisik kok. Dapa gak ngono lah. Ya wis kae yo. Ya wis ayo, gas. Bila hasilnya kok apik. Ya sampe delok. Ya apik lah. Waduh, ayo lho aku. Dipost wae. Diposting ya? Iya, diposting lah. Sta posting iki yo. Iya, posting wae yo. Muka aku tak tandani lho ini. Gue ben viral yo. Iya, bisa kasih ngelik. Wah, kasih ngelik. Mumpung kata ayu yo. Iya, lah trene kok. Nah iya. Muga iso ngelik. Iya. Wis. Iya wis. Gue meneh to. Ya engko nah. Engko nah yo. Tuku mie lah, aku luwes suwe. Iya lol sudah. Iya. Kuwedi susumu. Iya lol, iki dirakat gendaanku kok. Iya sih sakmene gedene. Heeh. Duh jejemok lol. Keri. Lah apa ndak waduh iya. Waduh itu. Apa-apa. Wong jemok gendaan biasa aku mosok tak jemok. Iya kan aku gendaan kan cuwinsa to. Lah iya. Sampeyan di gendaan lho. Ya sumpah kuwedi lho. Iya, gede to. Iya. Kayak sampean Nek ku cilik kaya ndokpo yo. ya lumayan iki. Masuk lumayan lho. Lah wekmu dereke gendaanmu iki wekku tara gede wae men. Waduh, 200 ngono kok. 500. Oh. Tak urat go GPU. Oh, GPU. Iya lho, lelo aja go GPU, wis penuhi. Ben lunyu. Ya ora ana gak yo gatel gini ku. Ya ora masalah gatel. Engko kan ditukokno detol, sambil deton. Kan sing ngukur masalah. Nek wekmu kan malah ono. nek aja jomblo lol. Nah piye aku ora mau gelekno lah. Lho, makane sering gawe video TikTok lol. Ben kono sing nglirik wong lanang. Lah kamu enak HP-mu iPhone, HP ku Android. Lah gak masalah, Android sementing ku nepak IVP. Ngono berarti. Iya. Pengen nyilih HP ku ta? Kira apa oleh? Ora oleh, tenang ae mbak. Ora oleh, piye to niku? Ya oleh lol. Mbek kanca kok ora oleh ke kuro. Wis to, wis pokokane sampean tanggep adikku. Ngono ta? Iya. Tapi ande wis sak pantaran kok Mas. Sak pantaran kan. Tuh aku, usah mau kaku kan, ya. Kaca sak taun kok. Oh, gak masalah. Tak gedene to meneh wekku. Wis aja digedhekno susumu, ben gonku ae. Iya temane wekmu mekanik gandel gendaanmu. Wis lang ae lah aku luwes wae gelek mie. Ayo. Gelek mie saiki. Tapi harus buka pura ya men. Oh, no mesine. Endi kono ta? Iya lho kono ae, ayo gelek. Tapi rame. Gak masalah. Ya wis lah ayo aku luwes. Oke, ayo gas. Ya HP mesano. Janji. Engko TikTokan. Engko gawe video meneh yo. Iya to. Iya to, ayo. Lho, sandalem kok mau gano. Ya apa-apa, omah elek kok. Lolol. Ora ngono mantek gano kok. Ya ora apa-apa nek dunggano kok omah elek kok. Sandalku nandi yo, Joko. Oh, nanti gawe lol.
Lho, sandalnya kok Di sandalmu apik ya. apa ya? Kak iki kenging tuku nang Australia ya. Iki brand Iya, kenging Pirone oleh apa, rego. Ojo kondo sapa-sapa ya? Lah rego 200. Bener nggak Iya, berarti sokil iya. Berarti gak ori iki. Ori iki teko Australia. Bon teko ndi? Iki tuh ke Jepang. Waduh, kok Jepang kok ori opo? Kok elek ngono lol. Berarti bangane wae mola lah. 200. 200 menit tak sedono ya lol. Iya. Iya, ayo. Ya wis lah. Wis ra usah ayo. Golek mie wae lah. Iya lah Mas. Iya, lah. Foto ke mamu ya. Iya, ora apa-apa. Bungkus ae. Iya. Oke. Gas. Tuh, delok anda. Upate calanan lho. Opo masak ndelo wae. Isin aku e. Kau usah isen to. Duh. Lah, upate calanan lho. Opo. Halo lah, Mbak. Topik arep mandi, Mbak? Niki Mas, apa tembas emi? Iya, Mas. Jale wangi ora? Betul Mas. Mas. Wis dhewe los. Oh, nggih, monggo, Monggo, Mbak. Mas. Nggih. Hati-hati lho. Nggih Mas. Wah, halo, wah mau wontek. Dane gurine iki, Cah. Ndak mampu. Dane yo digoyang yo. Gaya lilin paling enak guri paling. Wah, goyang-goyang. Wis, poso-poso kok mikir ra ngena. Pancen wong wedok ngguduh tenan. Mbah piye iki? Ya wis lah, tak mlebu omah wae lah. Tuh, delok onto lau, waktu mana lho. Opo, ayo amit ae tenan. Enggak dikudoi. Ora mungkin ada digedoi kok. Ayo Mas biasa. Hilang, latih, berkat. Amit Mas. Nggih, monggo, Mbak. Kenge pundi, Mbak? Tiang kayen. Oh, kayen. Oke. Dalu Mbak. Oh, ayo Mbak piye iki? Saya bebas. Nggih monggo Mbak. Mas tembas emi. Min apa Mbak? Goreng kali godok Mas. Mboten ngeten ya Mbak, kalau min nang kita Mbak. Oh ya wis nek ono Mas gak apa-apa. Nggih, amit ini Piroan iki? 4,5. Oh. Iki Mas. Nggih. Iki ta Mas mine. Nggih. Loh, nunggain apa Mbak? Susu Mas 900 iku. Duit 500 ya Mbak, Mbak gak ono susu soalnya angel. Mas yo iku 500 tetep aku Mas. Iya, Mas. Wong duit 10.000 ora 500 ora ngalih sudah di 10.000. Lah yo bener. Lah iya. Piye ngono? Ngono kira gitu permen. Iya. Ya wis to Mbak, tak jukono permen, ngono tak ngegas. Ya wis endi Mas? Iya ya Mbak, ngono. Iki Mbak, permen ini. Lah kok mau loro Mas? Permen di sama 500 kok, permen larang kok. Berarti mana loro? Iya. Ya wis lah. Dedang udah gelut, aja gelut ya. Ya ora. Ya wis Mas suwen ya. Iya Mbak, sama nung di kok ayu-ayu. Wong kayen Mas. Kok aduh kayak ini? Yo, tak balas ya, Mas yo. Ya, Monggo-monggo amit-amit. cuah uang kok gemes kaya ngono. Dan yo dicelik kau enak iki. Wis lah, tak fokus dagang sik. Amit, Mas. Mbak, oleh kenalan. Boten Mas kesusu. Oleh jalan nomor e. Ana di nomor WA, Mas. Onone nomor rekening. Gelem ta sampean? Lah kok wis masang harga, Mbak? Tak jam piro? Lot, baru-baru kau wis monyang. HP tak badai. Lah piye to, Didi? Wong sik aku kok siapa cepat dia dapat. Kue gendeng kok Mas tambah mau tawar iku. Lah iya. Ya wis ah. Pokok unik. Mbak, enteni. Di, ayo digotek di. Melayu. Lho kok digotek. Alah Didi wonge malah melayu malahan. Menek tuku rene net to, Lot. Ayo di balik di. Kalah banter lah. Kuwen gendeng kok lanang-lanang iku. Enak ngene ah wonge ngopi. Ngono. Tepak nih. Ah, mau apa? Kudu didis.
Oh, mantap ya. Tapi ini cek Tapi ya. ate maling. Piye wong ngerai melas ngene kok diarani maling to. Cici. Tapi ilmu puan terus dadi maling. Wis. Aku wis iki. Wis kudu ngopi. Aduh. Itu mbak sampean iki. Sampean lho ora gemas yuk dalan kok Mas. Sampean kok ragam masih dalan mlayu wae. Ono omahku kok mok sosor ae. Oh, mang gudak apa to? Gudeg celana lanang kuwi lho, Mas. Mas. Kupon ning jaluke WA. Aku dikungku kena iku, Mas. Masih dalan to. Iya Loro separane kabeh Mas. iki Mbak. Gegerku enggak loro iki, Mbak. Aku gak kuat ngadeg, Mas. Aduh, iso ngedek to ra? Gak iso, Mas. Tolong, Mas aku. Aduh. Mbak sampean iki meteng to lapo. Ndang piye aku gak kuat ngadeg kok. Kancamu iki Mbak. Gateli. Omahku kono, Mas. Cedek, Mas. Ayo, Mas. Beset kabeh iki. Mas, alon-alon, Mas. Iya. Iso iki aku to ra? Gak iso, Mas, iku lho aku, Mas. Gendongan aku, Mas. Iya, Mas. Aduh. Pegel aku. Mbak. Oh, apa teh, Mbak? Lah kancamu kok sampe ngene, Mbak. Woi, Mas, suwun Mas yo. Iya, Mbak. Gak icip to Mas sampean? Ora aku anak baik-baik. Ayo Mas, yuk sak delok wae. Cici. Kok murah ngono Mbak harga dirimu? Cici. Ayo, Mas. Cici. Jam ini koyo ngono. Sesat. Sesat rotro. Ni yo. Halo, iku mang idamanku wis. Lah idamanmu kok koyo prapo kono sih. Lah salah sepenting betot awake sik kuat iku. Ngono ae. Iya, idamanku tenan. Aku tak turu mamu yo. Iya, ora apa-apa lah ya karo omahku enak lah. Iya, ya. Wong dhisik mantan gue ra iso gendong aku. Mosok ora kok. Aku kok dekne. Oh, suruh omahku enak. Piye lah lamene rembok kabeh. Ya wis lho, wis ra usah goyah mbek tempe lah lho. Ya wis lah gak apa-apa. Ya wis. Taono wae ya. Remuk kok. Piye maneh ya. Iya.